nganu wae Pak, sesuk ben rodok ngirit, terus rodok kurus, kita dadi rasa tak naik cemilan ngene iki. Pokoke madange ming sego karo krupuk karo kecap ngirit engko awakmu iso cilik. Pikir ngopo Pak? Arep nimbang. Aku pengen nimbangi kok bobotku nganu nambah apa ya? Mosok nambah. Bola wis nambah. 80 ngono kok. Padahal ki aku iki bar diet lho, Bu. Diet kapan le diet? Ayo wingi tak rewangi diet-diet ben rada kuru wetenge barang jembing ya. Kok isih remu ya. Diet padha wae ngemile akeh. Padahal nganu lho, aku nak mangan saiki mengau kerupuk lho. Lho kerupuk? Heeh. Sapa sih omong? Akeh tambah sambel. Tambah segone tambah akeh to wingi. Terus isih lawe liyane ayam goreng, ayam bakar. Ya, kayak mengapusi, kayak ngemile sih akeh ngono. Apa-apa pangan iki kabeh kok. Lah saiki nak lagi santai ngene iki ndelokke nang meja kae camilan-camilan ini ki kayak iki ono roti mane. Oh, nganu wae Pak. Sesuk ben rodok ngirit, terus rodok kurus, kita dadi rasa tak naik cemilan ngene iki. Pokoke madange ming sego karo krupuk karo kecap ngirit engko awakmu iso cilik. Lah ngono kuwi. Saiki iki kan olahraga yo males banget kok. Aku kesel banget ya buat gawene wis kesel ya. Alah, ya kan olahraga aku esuk. Iso bengi, po iso awan. Nek prei kae lho. Ben rodok cilik awake. Ngene iki ya ora lho coklat lumayan ngene iki. Nah, alasan wae sesuk tak jelekke tenan kok iki. Tangan iki beneran. Ayo pengen les ngono kuwi. Nek tambah lemu ki tambah abot awakmu ki. Ayo ada angel banget ya awakmu kan diet banget lho. Nek ora apa-apa kok. Ya. Awak lemu ki ora apa-apa. Sik penting kuwi aja males golek duit. Oh. Sik penting kuwi wong urip ki golek duit sing sregep, dadi iso tetep mangan. Kebutuhan tercukupi. Nek malas olahraga ora apa-apa, sik penting duite akeh. Ora.